padi tongking juragan mebel tinggal katresnan kagem sedaya mawon ingkang streaming dimanapun berada. Mami Ase, Mbak Diatur, Mbak Esti, Mama Evina digoyang sampai bawah. Iya masuk Kang Mas nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Pak Joko Apa sliramu ora krasa Mbak aku kudu sabar karo sapa. tak suwun rina lan wengi moga-moga Gusti ngijabahi sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duwe nguni jarane jaran taji jaranan jarane jaran taji ya masuk Kang Mas kaunono terima konono digoyang tak enteni ing pucuking tresno balung nangka bebasane mung katon kon sliramu wae. aja lali pawelengku Ora oke mana Kang Mas janji-janjimu aku kang setia satu manteni nganti saelengmu apa ki bareng beksa nasuan ya kan beksa mriki monggo. ya yang mau joget silakan Pak yo bersama Sukornonya Indonesia AM Audio Sound System Sanjaya Multimedia. Mas Supri masuk Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku.
walingmu karo aku yen jaluk dipethuk wancine jagone kluruk aku budal mathuk kowe karo mantuk-mantuk iya rasa atiku asik padha-padha ndang katamu karo seliramu karo sing tak ati rena wangi kangen iki moga antuk jampi ya masuk kang sawang kembang kamu wong ayu kaya kethuk nyimpen rindu prasasada siramatu nalikane ana rangkulanmu neng trotoar iya nganti seprene ora bisa tak saben kelingane sliramu ana kene kartoe Pak Diratno monggo sore Protolon monggo spesial Pak Ratno nggih amugati monggo sindire kita ajake joget mriki monggo Suporno Suporno blembem hey neng pertelon pungkruk walingmu karo aku yen jaluk dipethuk wancine jagone kluruk aku budal mathuk kowe karo mantuk-mantuk rasa atiku kudu-kudu nang katamu karo sliramu terang sing tak ati rena wangi kangen iki moga antuk jampi tak sawang kembang mitramu wong ayu kaya kethuk nyimpen rindu prasasada siramatu nalikane ana rangkulanmu ngene iki sajake gawan jenenge goyang apa? Sampai bawah. Lah nek sing nganggo ngene-ngene ngono kae. apa Mbak Endang Goyang kepleh. lah ya to nang pratelon nganti seprene ora bisa tak laleke Pak Ratno monggo. saben kelingane sliramu ana kene nunggu kowe nganti tekan sore Portolon bungkus. Sik. Sopo ya? Mas lagi. Bose lho. Tadi goyang piye Mbak Endang? Ayo. Nah, sesok ben dijak terus.
bojoku lagi iki aku nyanyi. Alah boyak. Nek ra karo kowe mesti diseneni teko omah. Oh nggih to. Oh jelas. Nggih Bu lagi spesial. Ya Mas lagi digoyangnya. Wong ayu sing katresnani. Nawang sing tak impi-impi. Aku ora bakal lali. Wong ayu kebujang. Nadyan sepisan ketemu nanging guede nerasa tresnaku rina wengi tansah nunggeng ngarep-arep serapan balimu ya Seliramu sampai bawah sampai bawah karwane sampai bawah wong liya. Iku nanging nanging ati gawe lara. tung gentak gentung jas tung gentak gentung tung gentak gentung tung gentak gentung tung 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 ting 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 iya sekarang aja jangan kompak tenan. Awan iki kuwi ra bayaran rasa gayeng-gayeng. Oh iki kuwi do sambatan kabeh ning ngene bose ya, Ora Cah. bayaran ki petenge. Oh bayaran, bayaran tenang. Aku kurang sithik takon-takon kok. Ndi Mas sing ndi cahe sing ndi? Kae, sing kae. Sing apa sing kae? Oh, alah cah-cah kurang titik ki ngono ki mbok ya WA wae. Rasa takon-takon. Ning apa sliramu tega alah ninggal aku kaya tanpa desang atiku terang-terang Gusti kula nyuwun ngapura. Ayo bose. Mbak Tari ayo digoyangnya. Aku wis kandhang diumarake cilaka. Aku wis mater yen mek semomongan ngawur. Wis tak aturi yen boten marak yen mati banjur ngunjuk bir kakean dadine kender. Ora tak gagas penting sesono baras. Ora tak anggap penting anak bojo wareg. Aja namuni nuturi kaya kiai. Ditoke wae limang setangan dhewe. Suwarno.
Matur nuwun. Sukarnaya
perwakilan saking Karang Taruna Mas Bro. Monggo Mas e. Madiun Ngawi. Mas Bro, terminal Madiun Ngawi. Monggo. Terminal Madiun Ngawi. Kondolanku ora bakalan aku ngelaleke. Ambiyen aku duwe pacar anake Pak Tokiran bakul pacar ana sak pinggir prapatan 50.000 Kenanganku tanganku ora bakalan aku ngelaleke. biyen jangan semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu itu kuralumpi kesurupan itu kuralumpi nyawar eketan Yen aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu ning HP-ku. Yen aku kangen karo sliramu, tak elus-elus fotomu ning HP-ku. apa kowe ora krasa tak baten saben dino ora bakal ilang fotomu ning HP-ku apa kowe ora krasa tak baten saben dino ora bakal ilang jenengmu ning atiku. Kumpul-kumpul bersama Soekarno Kowe. Blum, blum. Terminal Madiun Ngawi kondolanku ora bakalan aku ngelaleke. Ambiyen aku duwe pacar anake Pak Tokiran bakul pacar ana sak pinggir prapatan. Terminal Madiun Ngawi kondolanku ora bakalan aku ngelaleke. Ambiyen jangan semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu itu Kuda lumping kesurupan itu kuda lumping loncat-loncatan. yen aku kangen karo sliramu, tak sawang-sawang fotomu ning HP-ku. Yen aku kangen karo sliramu, tak elus-elus fotomu ning dompetku. Apa kowe ora krasa tak paten saben dino ora bakal ilang fotomu ning HP-ku. Apa kowe ora krasa tak paten saben dino ora bakal ilang jenengmu ning atiku. Loro ati loro. Ayo. Yo.
Aja kestoilipun. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki ngone tresno. Ning tegane sliramu nglarani ati. Ati satu wis ra bisa ditambani. Mripat iki wis ra bisa tak kekeke. Yen yo baru sliramu jejer dheweke. Andung tresno bubar nafsune asmara. Kali aku
kadang telo bisa kena kanggo kangen sing tak rasa sajerone dadang tangismu guyu mulan esemu kaya bisa agawe bingung atiku lali-lali to tak Mas. lali-lali saya balelo Tak endani tak endani malah katoning mata alila jan-jane aku lila nanging ati iki ora bisa nampa sabar ning srek wengi wayah mapan turu pangesemu sing gawe bingung atiku yo super ngebergoyang hey hey nalikane kowe ninggalke aku rebes nile rasane jroning atiku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane madhep neng gunung wong bagus kemange jiwa ragaku aja gawe bingung rasane pikirku kadang telo bisa kena kanggo kangen sing tak rasa sajero ning dadang tangismu guyung mulan esemu kaya bisa agawe bingung atiku tak lali-lali malah saya balelo tak endani malah katoning mata alila jan-jane aku lila nanging ati iki ora bisa nampa sabar lingsir wengi wayah mapan turu nangismu sing gawe bingung atiku Tugel meneh lho, Mas. janjiku Yo yo, bergoyang selendang bersama Sukarno. Hey, tunggu, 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 tunggu. Yo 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 yo. saumpama kakang dadi taman-sari Mas diwae purbi kang dadi kembangi agama melati akang enaeti ati gawe tentram ati lahir lan batine yo saumpama sliramu dadi rembulan mesti wae kung kakang dadi lintange ning angkasa masih angka
angkasa wong loro padha gocengan antung Kandung taline katresnan Aneng saiki sliramu ana ing golpring Mbak sliramu Saka ora bisa tak kedepke yen to weruh sliramu jejer dheweke andem tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya
Ananda. Aku ya melu. Sing tak suwun mugi paring ana eling marang keluarga tansah sumanding ayam tentrem pangacepurina wengi bola bali jok gawe larane ngati. Ayo Pak yo. Ayo sini sini. Mas lagi. Mripat iki ora bisa tak kedepke yen to weruh sliramu jejer dheweke andem tresna ngumbar nafsune asmara lali aku mas yen nyanding wanita liya. Wes milih sing tak suwun mugi paring ana eling marang keluarga tansah sumanding ayem tentrem pangacepurina wengi bola bali jok gawe larane ngati. Yes, sembah nuwun. Ayo spesial Gandoli. Kabeh pancen luputku ninggalake sliramu Asyik. nganti nekat tanpa kowe njakur ning RRI Katongku kapati-pati
bisa ngrantake jantungku. Oh ya. Andang mas sampean pancen tambang galang yen ora seneng nenten. Wong sing ngamuk namine kempel. Ngalor idul sampean gawani gendul. Kembang lati aduh ronce-ronce setengah mati aku nasir kowe. Apa sarang lagi ning kutha Solo aku ngerti aduh kawene padha Iris-iris aduh kulane Jawa. iya wes Kowe cah manis dasare prasaja. memang lidah tidak bertulang pantai bersilat iku watake kok tanang yo Manis dik kowe pancen manis. Tambah manis yen kowe ora laris. Manis kaya bisa ngrantake jantungku. ganteng mas sampean pancen ganteng tambang gantenge ora seneng mendem abang sing alit anamine ampun ngalor ngidul sampean gawani gendul so Kembang lati aduh apa saraturi rengko Solo aku ngerti sampean senenge godhong bubu dada bubu dada bubu dada tupak ya ada tidak bertulang pantai bersilat eko watake wong lanang. Yo. Ngobengi sak teruse nang desa mergo aku anggoleki sing tak tresnani enciku ucul lunga mangetan Surabaya terus neng Bali mangulon lunga nang Bandung
ora ketemu terus aku ning Jakarta jebul ora ketemu aku benciku ojo beda aku terus balik nang Semarang benciku ana kandhang wong sikile teluwe kok ya kemakimen la jebulane rusak-rusu keburu nafsu wakasane montang-manting rakate akeh aku dhewe gulung komeng bengi kutha sateruse nang desa-desa mergo aku anggoleki sing tak tresnani benciku ucul lunga mangetan Surabaya terus nek Bali terus ning Bali Mas Mangulon lunga nang Bandung waduh ora ketemu terus aku nang Jakarta penak lho aku jebul ora ketemu aku prinsipku ojo beda aku terus balik nang Jakarta kus ana kandhang sik ngomong ngopo sik tasmu bukaan iki lho lah kowe jarene ngakune karo aku sedulur kok pelitmu koyo ngono jebulane sabar 10 nah siaran masjid kon sisane nah ya Mbak yo Ayo Pak Agus goyang iki. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng taman mangu nganti lingsir srengenge ngene ana kene aku nunggu kowe yuk
Ayo sindirin ayem iki lho. Lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko ae kandhane Mbak Yu Endang ki nek kon linggo gak betah kok jenengan ki kok aku ki bayangke nek ngadeni bojone nek jamu musik mung kano iso kandhane Oh. yo ndak munggah kene ayo mulai nang kasur terus piye ngono nek ade ladeni De Mbak Endang ki ladeni ya lepo janjane kowe nang endi gelakatmu lakatmu Suporno AMRO Audio Sanjaya video syutingipun live streaming saking Dragon Bapak Ratno wonten ing Gumbul Pring Pesungan Gondang Rejo Karanganyar. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng Gumbul Pring kene nganti lingsir sanging ngene ana kene aku nunggu kowe ayo kene Ndang lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko ae iya oh mesong ate kok kandhane janjane kowe nang endi gelakatmu metoa ninggalkan tresnan mangke murnane kadang-kadang Sukorno ayo jemrini jumeneng ninggalkan tresnan yo Mbak ini Mbak Mari ayo jumeneng orang artis dari pun asik ayo background ini bagus Mbak Rini masuk nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu Asik-asik, ora rasa aku kudu awas sambat karo sapa sing nyuting meteng tak suwene lan nengi moga-moga Gusti aku
bojo ing tresno balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae aja lali pawelingku kelingan muringan gak tegel aku cilik ngene iki yo makan